Cara Mbah Kiai Marzuki niku ngeten. Kowe ora usah poso nek rakat deres. Mangan sing warek, deres sing tenanan. Niku kula cocok niku gak betah poso ya. Saman ya cocok. Timbangane poso gak kuat deres mangan sing warek, deres sing tenanan. Niku Mbah Kiai Marzuki. Lah poso terus ra deres po yo iso. Ngapalno Alfiyah ora tau diapalno apa ya apal bener niku. Mangan sing warek gak deres sing tenanan apal niku pun sae. Lah nek kuat poso langkung sae nek kuat poso. Nek ora kuat nggih ngoten niku mawon. Nah, tirakate ten pondok niku napa mempeng. Mempeng pun pokoknya mempeng insyaallah hasil. Aja rumet. Ya, ten pondok niku aja rumet. Ana turu karo ngliwet. Nek kapan warek turu kok sekawan luwe tangine ngliwet malih. Lah niku jenenge santri ruwet niku. Aja dadi santri ruwet, santri sing tenanan nggih. Ya.